Dino iki suwenengku ra umum, sukun sakmene gedene, bakule ngongkon 13.000 tak nyang 15.000 langsung diwehke. Iki arep tak gawe kolak sukun. Wis rasa ngecuwes wae, lah iki langsung tak kukusno dang, koyo ngene iki lah nek wis mateng. Balik kanan tak sambi nyuwaki godhong gedang. Untuk sakmene iki lumayan iki tak lapi. Siapno dandang kukusan, nek wis bar kemerengseng, godhonge dikukusno. Lah iki wis mateng ben apa ben sedep engko ya. Nang dintas nek mateng iki, lah dintas sik, lah iki sukun sing didang mang tak iris sik koyo ngene iki. Badalah, apik to. Tengahane iki buang ae yo, koyokne kok sepo. Kulite dibuangi ae, kok ora patek seneng kulit tok mergane yo. Iki isa siji meneh. Lah, nek wis koyo ngene iki diulet-ulet karo tangan. Lah nek wis kirane lembut, wene tepung beras sak sendok ae. Tambah sak sendok meneh, tambah sak sendok meneh, terus diulet. Sorry banyu leri sak ikhlase. Lah iki aku duwe gedang, sugatan buah nek bengi ning dhuwur meja langsung tak lebok ke tas pokoke. Terus ki tak rajani, karepmu nek arep rajang bunder atek kotak atek dawa sembarang pokoke bebas. Lah iki nek wis dadi, dibunteli, caran diciduk koyo ngene iki, dipleketrek-pleketrekno, terus ditambahi gedang sing irisan mang dibuntel nelon ditekuk dhuwur, ditekuk ngisor. Lah bentukane koyo ngene iki. Apik to? Aku nek masalah nggih jajan iki pinter yo. Aku arep golek pulian iki mang, bahan-bahane iki tuku kabeh kok, Cah. Iki nek tak dol payu pironan yo kira-kira nek siji ngene iki. Nek sijine tak dol 5 ringgit ngono kira-kira payu apa ora yo? Ben pulih sithik ngono lho. Iki mang yo lumayan nek enteke. Ragate ora kok akeh, ketoke mung sepele ngene kok yo ngentekno ragat. Lah iki dandange wis kemerengseng langsung dunggano siji-siji entek kabeh sudah disisake yo. Selawe menit ae luwih 2 detik wis mateng iki. Iki mau entuke sak luset luwih siji. Hitungun meneh nek gak percaya. Lah iki mau bedunduk mateng to terus dientas. Gue ki maratuaku tak menehane 3 iji ae, Cah. Sing sejine arep tak dol. Lah piye golek pulian nih? Biasane nek barater-rater panganan niki nek maratuaku aku mulai digawani beras 3 tumpuk. Lah dalah penampakane sembaute ngene. Sak cipane. Enak, aja lali pangan sak godhongi.